Rendra Sinya kemarang dawe Toyo-toyo hingayun Sumatnya rapasnya
Pengkap kota maning katong Hidyo kertarateng budoyo Anggung enai tiasing tase Pong Narendro ambek kutomo Cetulok seribu milokot Iman toko prajani pun Oong Ah Roto sareh sawetara Roto krenggosan aku Saumpama ora ana pasilakan agung, mestine aku bakal mundur sawetara, banjur golek jus jambu sisik. Ning iki mau wis entek. Dalah, dadi apa? Iyo jagat Dewa Bathara, ora jagat pasisaning Pramudita. Adikku, wong ayu setini-tini tenok diplong ayumu moblong-moblong musuh kau ini yono dawuhmu apa kakang Prabu sak praptamu ono ing pasilakan agung podo becik yo kakang Prabu anggonku sowan ngabiantoro anggonku sowan Kakang Prabu mono kali sing rubedo kakang malah keporo mustaka weni ngaturake bekti ono ngarsamu kakang Prabu iyo us kakang tompo sembah pabektimu yai iyo mung pangestune pun kakang wae banyu mili marang jeneng siro siyo kakang Prabu penak noyodi ngestokake dawuhmu kakang kakang patih bumi waseso kawulo nun dhateng timbalan sinuwun prabu ingsun kepengin tetanyo babakan para prajurit imo imanto kawit ya saka palaporanmu kowe kang bakal nemtokake Apa kang dadi setiaku bakal ndak bacotake apa ora mulo ndak jaluk matura kanthi prayitna de iki lepat siagung saudra paksami anggenipun kula watur sinuwun sadaya para prajurit tansah cukat trenggiras trampil Anggiripun solah keridaning bindi kalian goto. Sadaya boten wonten ingkang muciwani. Sadaya sumuyut wonten ngerso paduka mbok menawi sawanci-wanci wonten payo-payo. Paduka kulaturi lenggah ingkang prayogi. Kulalan kalian prajurit ingkang badhe tuandang sinuwun. Bener apa kang dadi palaporanmu. Iki mboten katalumpen sembah kula kunjuk wonten sehandap pepodo paduka. Iyo. Pangestuku tampanana ya Kang Wadhe. Iki mimbi bombong graharipun kula sinuwun. Mangerti yo. Marmane jeneng sira kabeh. Atuh ndak awe. Cedak ndak raketake ana ing pasuwakan agung imo iman toko hawit ana bab kang wigati ana bab kang wigati tumrape padra imo iman toko mligine marang panjenengan ingsun lan adikku mustaka enite
wis pirang-pirang hari. Endak beto wis ana 7 hari. Anggoning Sunendra ora kepenak. Sakjroning liyep layaping aluyup gawang-gawang pasuryane Rama Prabu Sawardi kang tansah netes akelu iki nemu wigati opo cetha opo iya dalaran Rama Prabu Sawardi durung bisa lumebu ana ing kasuwargan jati banjur pansoring sun lumebu ana ing gethong pusaka tinuweksa pustaka raja ana ing kono kasrat lampan praja Moman toko kene teh. Latalah. Kok lho rasane ati. Mentelong rasane ati sakwuse. Aku mangerteni. Yen to setane Rama Prabu. Tutu lantaran gerah sakit. Nanging setane Rama Prabu Sawardi jalaran pokale panengah Pandhawa ya Janaka teh jagat dewa bagya trisang kapirang ngurinang kempit-kempit dosa ngertaning bawana Sulatur sinuwun. Leres sabda pangendika paduka menika leres mboten sisip awit menapa. Setanipun Rama Prabu Swargi Nirwata kaoco menika awit saking guguring ing Rananggara. Perang kalawan panengah Pandhawa mboten sanes Raden Arjuna. Perang ageng kalawau kang sirebat Bratayuda Guntur Wahana utawi perang Bratayuda Guntarayana kuwi apa teh tegesipun perang kalawau antawisipun Sinun Prabu Nirwata kawaca minangka Narendra wonten ing Mantaka mengsah para Jawata nanging sinuwun anggenipun paprangan Rama Paduka Sinun Nirwata kawaca ungguling yuda saged ngendhangaken sedaya para Jawata nanging awit saking licikipun para Jawata mriku anggadhahi pepanten utawi nyuwun pitulungan dening salah satunggaling begawan ingkang peparap begawan Ciptonik boten sanes menika Raden Janaka sinuwun. Prawilo. Menawi to paduka menika goreh raosipun sampun sak mestiripun. Awit paduka menika jejering putra Narendra ingkang kedahipun mikul dhuwur mendem jero. Kakang Prabu sumlatur Kakang. Mustaka ini Maturo. Perkara iki ora bisa sinangga enteng Kakang. Jer kasunyatane Sawargi Kanjeng Rama Nirwata kawaca wis kaperjaya panengahing Pandhawa. Apa ya Kakang wong meneng wae? Ora. Banjur apa sediane Kakang? Ana ing ngarep ustandarake. Yen to para prajurit kabeh padha siaga samestine
kowe kalungan iki ingsun bakal tumuju ning Amarta. Bakal tak kawe karang abad, bakal tak perjaya panengah Pandhawa Janaka. Yen kaya mangkono mustaka weni uga saguh sabiyantu kelawan Kakang Prabu Nerwata kawoco. Alah. Mustaka weni. Kene dadi kagiyating atimu, Kakang. Iki perkarane wong lanang. Perkarane wong lanang. Kakang rae kang bakal semangkah lawan Kakang Patih lan para prajurit. Jadi ora usah mel-mel. Aku minangka prajurit Bayangkari lho, Kakang. Yo. Tegese Kakang Mono nengenake marang kapisanku. Kakang Mono wis nyias marang kasektenku, Kakang. Ora tegas pun Kakang nyias marang kasektenku nangin. Pun Kakang iki pot-pote omong tresnani Syadi. Apa ya aku ora antuk ngatonake dharma bekti kelawan Kanjeng Rama Sawargi ngono? Oleh ngatonake dharma bekti nanging ora sah kanthi cara mangkono. Syadi jejereng wanudya pepasan rubyuk kariptan pinjung. Yen to samengkono apa apane? Cilek beset kulitmu, gedhe tumakaning pati sapa sing kelangan. Tegese Kakang Mono ora tresnani kalawan aku. Lho. Ya mergo gedhe tresnaku kelawan si Adhe ayo kowe mangkono de. Leres. Leres sinuwun. Monggo to. Gusti Putri. Menggalih napa ingkang dados sedya kula. Miturut kula monggo. Sampun wonten raja kewawon nggih Gusti. Wes Kang Baku Kakang Mono menggak. Nora ngeparengake sabiyantu wis nora guna aku mapan ana papan kene gede aku lunga kae Kakang. Mantep ojo mlayu wis salah. Sang Jopolo Pandhawa yuk kumulung mangsir. Ring soto Kurawa kambah junjunganmu. Oh junjunganmu iki mau iki wong wedok iki wong mangkon yen wis ndiri karep ora iso dipenggak wong wedok kuwi sabar sithik ya nyapa ngono lho isin aku kuwi ora ngerti sapa sing arep diadepi. Janaka panengah Pandhawa kondanging jagone para dewa baguse uleng-ulengan. Janaka kuwi bagus lho Janaka kuwi. Paduka sampun mengertos. Janaka niku sinten? Sampun Paduka sampun mengertos. Kabar-kabare bagus. Kabar-kabare. Oh, ngoten. Sok sapa wae wanudya Kang. Kapapak. Klepek-klepek pasrah sak kabeh kuwi. Kuwi sing tak emani jane kuwi teh. Oh ngaten. Nggih. Nanging ampun dados kendho sedya paduka badhe males. Iya, ora bakal. Iki. Mula saka kene. Dina iki derekno ingsun. Nora ketang colok lintang sambung obor. Gerayak-gerayak gondelan pundak waton lanang gowo ke taman budal dewa iki. Iki Trawaja napa ingkang dados mara age siaga ing curit budalna saanggo Thank you.
dhewe kang bakal gawe karti sampeko. Aku dhewe uga kang jumangka